Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Apa kabar kalian semua? Semoga sehat selalu. Dan jangan lupa selalu patuhi protokol kesehatan. Dan yang paling utama selalu jaga kesehatan. Nah, di sini Ibu akan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama Ibu Yuli Ina Marlina. Anak-anak bisa memanggil Bu Ina. Seperti ini tulisannya, Bu Ina. Sudah ya. Yang selanjutnya, alamat rumah Bu Ina ada di Desa Kandangan RT 3 RW 4. Sakniki wonten pembelajaran basa Jawi. Saderenge pembelajaran basa Jawi, ayo sareng-sareng maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sakniki ayo sareng-sareng sinau tembang dolanan kalih Bu Ina. Dinten niki Bu Ina badhe nembang judulipun Bel Wis Muni. Dimirengake nggih. Teng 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 bel wis muni, jam 7:30 iku mertandani murid padha mlebu nggawa piranti prabote sinau yen wis ditata nuli diwulang ibu guru. Sampun badhe nembang bel wis muni wonten tembung kang angel. Nah, nomor setunggal niku wonten tembung mertandani. Mertandani niki tegese tenger. Nah, nomor kalih niku enten tembung nggawa. Tegesenipun nyangking. Nomor 3 niku wonten tembung piranti. Piranti tegese niku alat. Nomor sekawan enten tembung prabote, tegesipun alat sing kudu digawa. Nomor gangsal niku wonten tembung sinau, tegesipun golek ilmu. Nomor 6 wonten tembung diwulang, tegesipun diajari. Nah, sakniki tugasinipun kangge anak-anak gawe ukara gambar mengenai kadisiplinan marang wong tuwa lan ing sekolahan. Cekap semanten pembelajaran basa Jawi dinten niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.